Adil Pak, meri lho Pak. Ayo, Campursari luar biasa, Dewa Ruci. Sedaya Widawati jumeneng katuraken nderekaken bendara kula Pak Bagyo Mulya kalagune Kang Niati. Raketan jumeneng monggo ayo. Wontenipun Mbak Intan Maripora, mugi wontenipun Mbak Anissa Rahma, wontenipun Mbak Lesti. Yuk. Jan kersane adil kok ya. Ya gen adil nek pisan tok kaya Ya ora apa-apa, papa tak jejerke ya wani aku nggawa kol kok mau. Ha iya. Ngapunten ya bulekku. Payen sembodo. Wani tok no. Pak Bagyo iki sembodo kok wis ra Sembodo tenan kaya Bagyo Mulya juragan mari kok. Iki papa tenane piye iki? Apa Bagyo? Kene, siar maju kene sapa? Ganteng-ganteng tenan. Bagyo ganteng tenan. Apa Bagyo ganteng tenan. Sugih duit tenan. Pak Bagyo. Pak Bagyo. Ganteng tenan. Pak Bagyo. Ganteng tenan. Garwane didang-diding. Ayo. Ayo. Yuk. Kangen hati, kami arsa Dewa Ruci semoga katuraken. Derek Pak, derek sabar Pak, sabar. Ayo yo. Sakang lesen kami arsa keluarga Dewa Ruci sak biasa ya. Ala kadang. Kempit penyanyi-penyanyi papat iki. Kok mabuk pripun? Asmara, mabuk asmara lho maksudnya. Mabuk asmara. Monggo. Ayo biar so
kira kang bisa nambani Hae, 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 hae. Aja semelang Halo. Pun matur nuwun ya Pak. Pak Bagio, bahagia selalu Pak.